Terima kasih sudah klik video ini. Tapi jangan lupa guys, klik tombol subscribe karena subscribe itu gratis. Dengan subscribe kamu support channel ini terus untuk upload hampir setiap hari. Ingat, subscribe itu gratis. Gak ada... Iya anakku ki. Jangan ngaret pakane kok. Didane pakane suwe-suwenan. Lagi tulian kok. Jangan ngaret kok. Ngaret begini. Ngaret kono daerah pasar. Di kontak ini lagi. Wes ndang salin. Yo sik. Gue ngaret teh ojo akeh-akeh. Tes iki. Oke. Oh. Oke. Kasut. Kalau apa yang mau tilakin di kurang. Ih, juga ada yang paisan. Bruh. Coba. Emang. Hey, Bruh. tukaran. Mereka nolongin kok. Ora apa-apa. Bikin. Kowe mau kurnik ora usah. Weh ngalah. Udah mau. Olah, ya sama aku kan. Mau ya. Udah aku di. Kamu tiba-tiba gitu ya, Pak. Dijeblong dulu dolene elek. Iki yo ngono. Kamu nolong-nolongi kok. Ikan tak kira ngajak tukaran. Ora hebat ya tak kira tukaran. Apa deh? Kowe mana? Iya, mau ditolongi malah aja duel. Oh ya Allah. Yo, mau ki nolongi aku ta, Le? Nolongi ndak mau. Tak kira anu kok kira. Lah kono ndi? Dalikan kowe kok. Ora. Tak kira ono bene kok. Lho, apa ngaret sing kene iki sekete jujur kok ndi? Ono mau aku ora. Gede-gede sekete. Apik rawi. Wong karo ijo iki kok. Tak gawe makane nganu, manuk. Aku diperkutut. Aku manuk.
kerja ono. Ini apa ini larang deh, larang ya. Larang. Patah. Nanti daerah di kerak. Tahu tak? Rono, Cek. Makasih ya, Ron. Iya, Pak. Oh, no. Web memang ngaret apa ngebunuh ini? Mana ngene wae lah. Iku ya ngene, pite ya. Tak ngaret. Aku cedak ngono to. Iya, sesuai ya. Ya. No, weh. Ngene. Noleh. Tangja aku murung. Wah, ana talak. Alekit nice. Jadi sapa imu Pak? Ben sugar pendi. Golek lewe saiki nandur apa? Lah, nandur gebes nek sekian ki ame tak ambeke gone. Men iso nandur akeh. Oh. Lah kowe nandur apa, Lek? Alah, jagung dipangani tikus. Lah, regone mudhun bareng arek, Lek. Lah iya kuwi. Tani iki jan rugi tenan. Kuwi lho. Latene penting sithik ngono. Laran sawah. Ya. Tak laran sawah. Ya, nandur kacang yo. Ora mesine. Ya yo. Yo wae rendeng bareng ora. Iya. Tanduran mek dipeki ke Lek, piye Lek? Oh, alah. Parani ke? Wah. Wah. Tanduran sapa? Ora arti aku. Oh, malah melayu. Oh, alah le anek sapa ke mau? Tanduran Lek. Nandur ngoyo-ngoyo. Saiki to, Lek, wong nandur karo wong ngemek yo. Pinter sing ngemek, ra. Bus. Oh. Hey. Dino ngaret. Makan manuk. Wes, hop. Ono apa Lek rame-rame iki? Kayakmu lho, bocah siji tanduran ngoyo-ngoyo. Gek meh dipanen bareng kok dicolong iki piye iki? Lah, cah cilik kok cah cilik. Cah cilik mbok anake sapa kae mau wis angel kandhene yo. Oh, mending dijibet wae mau. Anake sapa kae mau Lek? Aku ora roh, gak paham. Gak arep. Tapi pe mau goleki apa gak? Alah wis wae koyo ngono kok. Ikhlas kowe ya. Ikhlas kowe ya. Balik. A few moments later. Tuh ancuk. Taruh biji diseneni, doyak-oyak. Olet. Duh. Aku muka tinggal. Ben. Kene wae. Lah. Lah kene ono ribut-ribut tas cilik ere nyolong tandurane wong sapa? Oh kuwi aku. Kowe ta? Ya lah aku nek mesti ngomong pengen mangan ramu itu. Nyoleh aku ngono. Yo aja ndi kowe tandurane wong. Lah kan wong ora ono asale yo. Ini yo pake sing sih. Alah pisan, Pak. Salah ae ndok mangan. Yo wis, saiki tak kandhani. Ojo sampai
seneng nyolong. Heeh. Tahan panjang ojo. Meskipun kue lagi kepepet, ojo. Lah mau ki ngelap, Pak. Soalnya elek. Sak beling-beling Pak Mbien. Kuwi gak pernah sing jenenge nyolong ora pernah. Ya. Saya tahu. Oh coba lu tunggu di pitan. Ketemu kok. Ya sing iki mau. Yo ora iso. Aku mau kalau balik aku. Ya iki mantap. Ojo ngono lagi.